Piye, Dut? Wes kesel porong wae? Wis di. Berarti saya ganti aku. Yo tapi cepet banget ya. Aduh, dasku pecah. Aduh, dasku don. Iya Mbak Nomi, Mas Mugidi to sing menang. Palingno gendut pirung tenanan. Jenenge lomba ra tenanan. Aduh. Lha iki nyapa, Dut? Dasku ngelu, Don. Kowe kok gak ndek riwayat migrain. Jane budal wis krasa rada ngelu, Don. Ngono kuwi jane nang ndi ngesaki obat. Jane meng ya wis tak cepakne nang meja. Oke, lomba gepuk bantal dimenangkan oleh Mukidi Bondo anak-anak. Mana tepuk tangannya? Aduh, gancuk.